nalikane manungsa wis den cabut nyawane bakal pegot ngamale kejaba telu perkarane siji amal jariyah kang do den paringake kanthi ikhlas niate bakal langgeng ganjarane loro ilmu manfaat kang wis den wulangake tingamal ono dunyane bakal entuk ganjarane telu anak kang soleh kang gelem dongaake marang wong tuwa lorone gawe jembar kuburane Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim